Legak leguk trembilung kang sabuk bandil tejo moyo tejo mantri Yunguk jaduk dawuh sinuwun tokong war tak jamanti kok yunguk yen di dawuh supados pejah nderek mupo kula meniku ketoke wong tuwa ning nek gepok bapati niku rada gelo pun malih gepok mati rambut kula putih pun kula semir dadi ireng kok dijak mati pripun sampeyan iki yo togok kok landhep dengkul temen ih kowe ngerti dalan tekan pira Togok? Wih, ngertos mawon. Pokoke ampun kuatos kali Kang Togok niku. Mbok dalan sing nyeliput-nyeliput ngertos Kang Togok niku. Karang Kang Togok niku penjelajah. Ketoke wong kaya ngono jebul ngerti ya ngerti ngono. Lekas arep omong ngono. Buka wadine dulur temen kene wati-wati kok tendang sisan. Awas iku nek wadul karo Mbak Ayumu. Kowe omong. Nek singgah aku tak salah ning pendhok keris. Ora. Pendhok keris konangan ngono kok dadak werna-werna. Jadong dawuh. Aku gandrung karo sing jenenge Dewi Utari. Semedya tak colong, Gop. Ing hati-hati lho. Wirata niku tepung kalih darah Pandhawa. Monggo Pandhawa niku satriya mustikaning jagat kekasih Hyang Pada niku pepasraning jagat raya. Yen nganti konangan wong Pandhawa lunga. Ampun malih Pandhawa sejeng kepethuk anak-anake mawon niku pun bebayani. Kula pendet panenggak Pandhawa niku sing jenenge Werkudara duwe anak niku 3 digdaya kabeh. Sing barep niku putri saking Kebumen, Sabto Bumi kok Kebumen kekasih Raden Antarja niku wayah dewaning ula. Wah niku nek wis nesu tenan sembur kaya ula. Monggo niku duwe upas bebayani jenenge upas penganten, upas anta, upas merayang. Nggih. Upas anta. Anta ora santa. Niku digdaya tenan niku nek badhe ngepok Pandhawa niku merantasi gawe. Sing angka kalih niku Satriya Pringgondani niku Raden Gatotkaca niku lair glegak umur 16 dina pun dadi jagoning dewa. Yo. Pokoke ning Gepok Pandhawa niku surane apike. Menang cilaka kalah nggih sangsara ngoten mawon. Yo kok Kanjur anake sing maruju Bambang Antasena niku bocah pejenun niku nang ampuh. Pokokipun yungung mumpung diring kebajet monggo kondur mawon. Ora, Gong. Ora negara saring atiku yen ora aku mondhong diajeng Dewi Utari kuwi manut karo aku nderek. Yen gemar karo aku manjing gembolan semedya aku manjing negara Wirata Swawi kula nderek iki.
Tata Dian Gatotkaca kineman pakarko suta Kita pira Kresna Bartoman hermuja kasektenira jagat Dewa Bathara swinggunku ngambah gegana melapat para kadang pendhawa nggone bakal darbi sedya mboyong waji Ndrawati nggone Tapa Nindra ngono bali kambang rumeksa kawidagdaning negara Ndrawati ngamarta sak kiwa tengen la iki ana Nalendra mlaku tengahing alas sajae lonjong botor ketemu Garutkaca paribasan siliban ketemu macakku Anglir bawaning Sinungwati jagat kang kinariwa momong jagat Dewa Bathara suwene aku ngambah urung madaling alas pinangya karo satriya biar kaya gandane kaca kowe iki sapa kaku balik sore genti aku takon kowe Nalendra saka ngendi Nalendra saka negara Ujung Landian Prabu Locana Dewa kowe sapa aja mati gawe jeneng lah kok mapan urung madaning alas ngaku sapa yen kowe takon karo aku ya aku iki wong sing kandhang langit kemul mega pakaryanku begal ngecu sak panunggalane lah kok eman timben kowe iki bocah gagah pideksa bagus lah kok gaweane begal sapa jenengmu lan kowe bocah saka ngendi apa saka aku bocah saka desa kene bae sapa jenengmu jenengku Muncret sapa jenengku Muncret bocah bagus kaya kowe kok jeneng kok Muncret pakaryanmu begal ngecu yo arep nandi arep ana negeri Rata sediamu nyolong Dewi Utari arep tak gawe opo dadi tetimbang aku miturut ature Togog Wirata iku tepung karo sing jenenge Pandhawa kowe ngerti Pandhawa yen ora ngerti apa dudu jenenge Muncret mesti aku ngerti jare Digdaya kabeh luwih-luwih panenggak Pandhawa Werkudara kuwi satriya gagah gedhe dhuwur Digdaya Sekti Mandraguna tak wenehi ngerti yen toko taping jagat Werkudara ki Digdaya ning nek karo Muncret ora kanggo stampel 3 dina kepungkur mati saka tanganku syukur dia anak telu jenenge Gatotkaca jare Gatotkaca iku biyen lair glegak umur 16 dina wis tau dienggo gawe jago para dewa mateni Prabu Pracona Dewa lan Sekipu Tantra apa kowe tepung karo sing jenenge Gatotkaca Gatotkaca iki nek karo aku gila kepethuk karo aku liwat ngarepku gore mantuk-mantuk ora kena diitung mergo saking wedine nek karo Gatotkaca. Antarja 2 dina kepungkur Antarja tak taboki sprene ora tangi mergo kalah karo aku. Wah nek ngono pancen ku Digdaya tenan.
Kowe gelem dadi kancaku. Dadi romangku tak dadike senopati negaraku. Waton rembugane cocok aku ya gelem. Kowe gelem dadi sentanaku, dadi romangku. Kowe maneman kowe bocah gagah gede, bagus gaweanmu. Begal kowe mengkono. Ya wis manut. Cret. Ora apa. Mula aja kesuwen ayo enggal kowe tak boyong dadi kantiku. Kowe mbantu karo aku negara Wirata. Nek pancen kowe gelem ngaku menawa aku sentanamu aku ya manut aku gelem bantu karo kowe. Kowe gelem bantu aku? Ya gelem. Gok. Togok. Tangi ya Gok. Opo ya Gok? Aku duwe kanca anyar. Tangi ya Gok, kowe menus kok gemulan Gok. Wonten apa to Diwaji? Aku duwe kanca anyar jenenge Muncret Gok. Satriyane gagah bagus. Digdaya Stimandraguna. Werkudara 3 dina iki mati saka tangane Muncret. Lho ampuh tenan. Sing jenenge Muncret niku iya Gok. Adimu bilung lung. Apa Kang? Metu saka Gembulan. Gembulan Gustimu duwe kanca lha kok Nyolowadi mongkone wong digdaya mesti kondang lha kok ora kondang jenenge kok Muncret. Kowe tangi saka Gembulan metu saka Gembulan ya. Aja penak-penak liyep-liyep kowe. Waduh. Ngopo tolong aja cilaka Kang. Wut. Cilaka tenan. Ngopo Goknaga niku Gatot Kaca. Kok muncret napa? Sambar ku diapusi kok drohon dimemono rongkake jebul kowe sing jenenge Gatot Kaca. Oh buah-buahmu ayo. Kowe arep gawe akane para pepundhen kuwi Wirata kena janji pecah dadane Gatot Kaca. Bapak. Wani dereng aku, wedene ya pamu klakon lero pangendamu Mama Tawir kumeku. Yes.
aku Gatotkaca celuk tak mlayu aku. Ora tak gumacak semedi tak pateni. Dina iku kok mati aku. Kacarita Prabu Locana Dewa den tingkes yen Gatotkaca pepes daya kekuatanipun eling-eling Bathara dereng marengke Prabu Locana Dewa tekeng lalis sigra ngeto karosan srana matekaji welut putih Bathara ngundane niki ical blas jet kedhepken Prabu Locana Dewa pelajar kapiyandhem. Sangsaya dalwara rasa biar sorot lintang kumedhap titi sonya wis madya latri lumrang gandaning puspita kang karenganing putih ira Sang Dwijawara swaraning madu bronto manungso sarining gambak jagat Dewa Bathara ora nyono babar pisan Prabu Locana Dewa wis tak tingkes mung kari nguntir janggane lha kok ilang tak kedhepke ora patut mula-mula tangan kene kulina ngutut ya kaya ngene iki wis tak untir janggane wis mung kari neratas lha kok uwal saka regemaku bola-bali ke tangan iki nek crengkeh ya kaya ngene iki gumun aku wis karuan kecekel mung kari nugel gule tak untir tak pancat kundake lha kok iso uwal iki mergo dayane opo bola-bali bener ketikane para sepuh kae tumindak kurang temandu nek kesusu bakal kleru bola-bali iki nek tangan elek ya kaya ngene iki yo nanging senajan kinaya ngopo mbok menawa Bathara durung marengke sumedya tak teruske nggon arep nganglang jagat oh notinang karangabang nagih hutang pati lutira kang manyembur-nyembur gagak rimang muni bangun
Eko siji diatak nunggal buminya kang gumingsir yo siwejo kambah negara melapat kahanan Wirata ngamar Durwati sak panunggalane